yo, mangga kanggo Pak RT. Masih diringis kanggo majikan tua. Masih bareng Elviani Entertainment. Kosin pernah buka nandur cinta, Kang Kosin pernah ngisi hati neku. Apa kabar sampean, lawas hilang sing pantingan. Apa sih sampean pikir? Bapak RT. Pulang aku kadang masih kangen, ningati masih duwe rasa deket. Tapi sekian sampean dadi lakine wong lian, beli pantes sunya yang Bapak RT, akin aga si lagu Pak RT. Pingin SMS ngomong kangen, khawatir diubangi, sebab sampean sekian wis duwe rapi. Masih kamu Bapak RT. Kenang wis lawas dikejeli, kadang-kadang kangen, pengen nemoni ningati kaya pliwang. Rasa deki, apa kabar sampean? Dan bila kini uang dia ninggulah, apa sih wis duwe rapi. Bapak RT. Nang wis lawas pikir dulu, kadang-kadang kangen, pengen nemoni ningati rasa pliwang. Rasa deket, apa kabar sampean?
Bapak RT. Wih, suara dintangan apa RT? Matur kesuwen sangat kanggo Pak RT. Kami nak kasih dua wilayah.